Kula tingali mboten pangling lah kok jebul panjenengan merepeki dhateng pun bapa nggih. Nyuwun pangapunten Pamandarya. Kula ingkang tinanggenah dening Koko Prabu Kresna kinen ngupati dunungipun Pamandarya ingkang katriwandan. Kula ngaturaken panuwun tanpa upami awit kula tiyang sepuh sampun boten piguna nanging ewa semanten pinanggih kalih anggil. Kula dipun tulungi dipun waluyakaken nggih. Perkawisipun menapa kok Pamandarya wonten sak tengahing jurang. Plasa Jenar menika wonten tamu Kakang Durna nganti Kurawa kaliyan Angger Baladewa. Wosing ngrembak yoga kula Antiwati saksamunipun dhaup kaliyan Udawa badhe dipun pisahaken. Keparingipun Angger Duryudana Antiwati badhe dipun dhaupaken kaliyan Lesmana Mandrakumara. Raning Udawa kaliyan Antiwati sami-sami tresnanipun. Mila kulawa mboten tripah Plasa Jenar dipun obrak-abrik. Kula dipun bujung dening Angger Baladewa badhe dipun pejahi kula nggih, badhe dipun pejahi. Angger Baladewa ngasta nenggala kula mlajar wonten pucuk gunung. Mboten uninga yen wingkingipun menika jurang, cerung, sela karang pun bapa dawah kapidara wonten papan menika. Tujuanipun pinanggih kalih ndika kula ngaturaken panuwun nggih. Malah kula nampi dawuhipun Koko Prabu Kresna. Kinen ngaturaken Pamandarya wujudipun sebat kandel kampuh semen lungit. Mugi dipun tampi Pamandarya kinarya sipat aduh nggih ngaturaken panuwun menawi ngaten kula nggih. Lingit peparingipun Angger Kresna mekaten paman menika dipun agem dening Pamandarya kinarya sipak kandel tertamtu saged nggadahi daya ingkang linangkung. Menawi ngaten nggih ing mangke kula badhe males wirang. Kula badhe males wirang rening sing mirang kula menika Angger Duryudana kalebet Kakang Penemban Durna lan Angger Baladewa. Mila kula badhe ngaraman wonten Ngastina. Badhe kula obrak-abrik Kakang Durna ajeng kula welehke. Yen ngaten kula badhe ngawat-awati Pamandarya kula njampangi saking aduh matur nuwun nggih, matur nuwun. Cakraning rat guna kasaning kang hang loro bawaning kang sinong wadi. Jagat nyokang kinarya momong. Eka tunggal watak nyokang gumingsir. Emba-emba nang kaywangan sawela kringging. Reca manik senjataning alam kang pinuding jagat. Bocah nom-noman nyedhaki ana gedhong pakunjaran sapa kowe? Mara gagi ditepungke. Kekasihku yaiku Bambang Silihwerna. Kowe Bambang Silihwerna dasar nyoto. Bocah saka ngendi?
kandang langit kempul mega tanpa dongko tanpa dunung lemah sing tak idak langit melengkung kuwi papan dunungku. Wah nek ngono kuwi gelandangan ora ndi omah. Panjenengan sapa? Putra siswane Bapa Penemban Durna, aku Prabu Soma Denta. Didhawuhi supaya njaga ngreksa gedhong pakunjaran iki. Semono uga aku ya didhawuhi supaya ngreksa njaga gedhong pakunjaran. Wanter jauh ngendikane Rama Penemban Durna sapa wae ora kena nyedak mrene. Semono uga padha Rama Penemban Durna nggone dawuh sapa wae ora kena kang nyedake gedhong pakunjaran mung kejaba Bambang Siliwerna. Kowe aja gendhong, aja kumalungkung. Aku sing tinanggenah, aku sing disraya. Aku sing dipasrahi Purbawasesa, aku sing dipasrahi tanggung jawab. Minggat. Aja gawe geger ora gelem minggat tempiling sirahmu. Bos! Ngono. Bos. Ngono. Keparep murang tata Bambang Siliwerna. Wonge sak jempol bareng wis sak kimpul sapa? Satriya Garburji aku Sencaki. Raja Sabrang sapa? Prabu Soma Denta. Kowe melani Bambang Siliwerna aja melu-melu. Sing kudu minggat kowe. Aku golek ana ngendi dununge Kakang Udawa. Wah, mbuh ora weruh. Udawa stu mekaning pati. Yen mati ana ngendi kuwandane? Ora ana kuwandane. Le mati kuwi Nyolowadi. Ora ninggalke wadak, ora ninggalke raga. Kuwi yen lumrah, ning Udawa le mati ora lumrah. Ora ketika nuduke tampan ana. Wah! Pun! Wah! Bos! Bos! Wah! Wah! Woi! Wah! Wah! Bos! Wah! Wah! Waduh! Bos! Antemo. Bus. Wah. Cokot mati kowe. Putar. Dan digit jangganipun Sirna Margalayu. Nanging eling-eling satra kang wis acecunduk segar
Wijaya Kesuma najan tumekaning pati gumregah kaya giluga. Wah, urip meneh. Wah. Mati kowe. Wah. Oh. Dadi ratu kok ora duwe patih. Patih. Kula nanan wonten dawuh. Mrene. Sak wujud-wujude. Inggih kula wonten dawuh Gusti kula sinuwun. Aku Prabu Somadenta duwe patih kaya tukang deres. Manduka Sineng Prabu Somadenta. Yen kula menika Prabu Somajakiran. Hus. Dasmu kuwi pepundhenku Kyai Wiramartan. Dos pundi sinuwun ngewangi aku aja nrimo nonton penak temen slonjur karo layah-layah. Lah mbok keplok-keplok apa piye? Dipun keploki angel sesek sanget. Ngewangi nyaron song apa piye? Lah kok malah ndan rancaan bonang karo slonjur. Bola-bali ning masjid wae. Masjid menapa? Lah lemper ngono kae. Mau aku briksa ana lemper. Terus ana meneh sosis, risol kok sosis. Risol. Kok mung kari ajange ning ndi? Sampun kula petaken tas kresek. Nggo ngapa? Sangu mancing. Wah. Tono laku jantang mungsuhe sencaki karo wong gedhe dhuwur kae sapa? Gedhe dhuwur menika Togor Listrik. Wong menungso kok Togor Listrik. Sing jenggureng, menteleng, medeni sapa? Oh, menika to. Wah, layak to layak menika. Jenggureng, gendileng, medeni. Sapa sing pundi? Kowe weruh apa ora? Kula mboten weruh ming ethok-ethok, mergane kula isin ajeng takon. Tun laku jantan kok patenane sencaki. Siap wae rasah mandeg. Gedhe dhuwur sapa? Sadrejo dipati aku Werkudara. Men sitremuni gambange muni. Raja Sabrang Prabu Somadenta. Goleki Udawa katanku. Wah. Ora kena. Ora kena kok yedhaki gedung pakunjarane Udawa. Ora gelem nuduhke kelapet idak-idak. Mamah kupingmu tetep disirup. Oh. Cocok aku kowe iki. Ah, ngono. Wah. Burlo. Bos. Burlo. Wah. Wah. Wah.
Arane yen wah wah Bungsu mudhar mung kare golek iku jarane Kakang Udawa.